Kepengin dadi kiai sing model piye? Gantos sing jenengan Yai. Kowe berarti padha karo ndongano aku nang mati. Kak kasih tau tukono paketan. Nerusne apa mbantu tak dukung penuh malah gantosi. Lah aku yang ngesakno bojoku bareng to lek digenteni iki. Bareng ngene terus ngene. Ini lo bolo sholawat subhanallah. Udah lama dengerin ceramahnya Anwar Zahid. Udah lama Yai. Mulai tahun berapa? Weh, kalau bayi ceprat meninggalin jenengan oh Yai. Tak kayak 1.000 nek oro channel YouTube Anwar Zahid apa? Wes gak kasih to channel YouTube Gus Asmi. Gus Asmi official ngoten to? Salah. Asmi Iskandar terus ya. Ini kok jare ngefan ngono. Kula ngefan jenengan kok Yai. Lha kok gak roh channel YouTubeku ayo. Pokoknya pengajiane jenengan derek mawon boten saningali YouTube boten napa. Ayo, pernah ikut ngajiku nang ndi ae? Terakhir nika teng Loceret Musuh Habib Ali bin Hasan Barun Junudul Mustafa. Oh, iku yang terakhir nganjuk ya. Heeh. Pas ning pondokku teko Tagak. Tebe ya kula Kediri. Gus, ngeten iki enake diapakno, Gus? Masya Allah. Wong nang ganteng ngene. Masya Allah. Yuk, Mik. Gawene biyen yuk opo? Masya Allah nih, Gus didongakne. Dongakne. Mirip ambek aku. Fitnah dirimu. Rene tak kei dhuwit sing ngomong mirip. Nih, tak paringi sarung. Bolomu piro? Hah? Sange Kediri 3. Nih, tak tambahi. Nggo ngopi cah 3. Iki. Ini kan kop 20.000-an. 1, 2, 3. Iku paving lho, cokilen. Congkelen lho. Monggo Ibu. Nih, titip sarung kangge bapake nggih. Nggih, daleme pundi? Lho lawang mriki mawon, nggih. Matur suwun. Matur suwun aku diarani mirip Azmi. Makasih. Itu lebih kejam daripada pembunuhan. Tapi lembek iki ya sik menang aku lah. Mun, bolomu 3 ya. Kurang tegak iku. Irang Yai. Sing 100 niku lho mubazir sedekah terus sing jenengan. 100 kurang mboten. Pas cukup Yai. Iku kok kancamu kei iku. Nggih. Oh foto ayo foto ayo. IG-mu apa jenenge? Engko tak follow. Redan Arya Die Putra Yai. Redan Arya Die Putra. Followers piro isan? Sekedhik. Lha piro? Sekedhik. Insyaallah mantun niki kuwatah mengke. Top wes. Iki makane tujuane dirimu tak unggahno ku ya cek viral. Pokoknya lek barengan Anwar Zahid insyaallah viral insyaallah. Nanti viral lah viral insyaallah. Yes ya. Ngaji mana? Kapan balik pondok? Mantun Riyadin nembe gera TBC ya paru-paru. Paru-parune kula Yai dek ngoten. Piye paru-parune piye? Dek ngoten lho. Rumah sakit iki no dek. Terus kowe nek masih cahayu ngono kae ya dek ngono to. Kula ningali mbak-mbake masyaallah lek ningali kulane piyambak lho astagfirullah. Jan tenan wis muga-muga gak iso dalil nyaingi aku tenan cah iki sampean.
kan ana medon masalah duit. Sarungnya pun. Ampun ya. Oh sampun. Oke. Kirang kalih.